Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maning karo nyong lur nang channel Alam Sekitar Official. Siki nyong ngarep maring wisata sing jere anyar nang daerah Banyumas ya lur. Tut maring endi tut nabae aja kelalen karo like karo subscribe ya guys. Ya lur siki nyong tekan maring desa Kalisalak Watu Gede wis tuku tiket ge. Yuk mlebu. Wajib nganggo masker lur. Oke, tunggu ge lur guys. Tunggu ya. Yuk mlebu. Mana di sini, ya guys, biasa kudu cuci tangan jere menjaga kebersihan ya lur kia maring bukit bulu disit kan dur ki lur dewaca ge aman tertib bersih sejuk indah ramah kenangan yuk. Hati-hati licin. Ya lur, kie nang bukit bulu jan bener-bener asih apik yakin. Kie sing jere ganune wis suwe cuman anu lagi diperbaiki maning. Pemandangannya bae apik pol yakin ge, deleng. Sejauh mata memandang yakin. Adem karo hawane. Ya, siki wis nang Bukit Bulu lur. Siki maring Curug Song. Yuk melu. Ya lur, kami sing sekang durung anake lur. Ki gari maring Curug Song. Yo, melu tut napa ya? Cek lalen gue. Aja skip. Ya lur, kiye sing jenenge Curug Song nang desa Kalisalak. Sport fotonya akeh banget ke lur sebelah ngana ya. Ngo juga menyong maring anak kae santai bae. Kep maring anang curug di sida. Yo, melu. Ya lur, kiye sing jenenge Kedung Jembangan jerone sekitar 3 meteran oli nggo adus cuman sing bisa renang nek bocah cilik ora oli adus banyune adem pol temenan ora lombok. Jalur iki gari maring spot foto nang kana. Yuh melu bae.
lur sing pada arep ngepit ya bisa ngepit tiketnya lebih murah 10.000 tapi nyongon ora wani ya di wedi dhuwur. Oke. Cukup sekian video dina kiye ngampurane lur kayaknya ora ke explore kabeh soalnya wisatane kiye bener-bener ambah banget ora sia-sia mlebune 10.000 tapi bener-bener jen ambah banget. Oke. Jangan lupa subscribe, like, dan komen ya lur. Salam Banyumas.